Sapawarga. Yo, yo. Matruging panuwun. Wah, jan kitata rumiyin, lenggah rumiyin. Wah, jan elok tenan. Yahene wis jaranan. Ngene ya, Nduk. Matruging panuwun dinawake dhewe ing bengi iki bisa sowan kunjuk katimbalan. Inggih menika dumateng panjenenganipun inggih menika Ibu Eli Dianawati. Wong kono. Ugi Bapak Muhammad Syah bin Muhammad. Ngono ya, Mak. Nduk iya. Awake dhewe supaya nglimbuk nyangik komplit, Nduk. Matur guing panuwun dumateng Ibu Eli Dianawati.
Mula ya ngger dene kasugengan karaharjan katreman kamulyan kesehatan mugi tumanduka dumateng para pepunden, para sesepuh, para alim, para ulama, ugi para sutresna budaya luhur ingkang tansah ing hormatan ya, Nduk. Iya. Kanthi gumuling tekad manunggaling cipta rasa budi lan karsa bisa tepung runtung golong pikir gembleng pengangen-angen nunggal tekad padha kang sinedya ya, Nduk. Iya, yung iya. Kabeh mau karana teteping kuwasaning dat kang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa. Mula manungsa kudu pratitis tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paring dumadi kanggo gayuh urip kang utama ya, Nduk. Iya, yung iya. Dene iki niat lan hajate panjenenganipun nggih menika Ibu Eli Dianawati ngono dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad, Nduk. Ngono ya, Mak. Njumukaken inggih menika ingkang putra inggih menika Mbak Devita Putri. Ngono. Menika ngasta wonten ing Eskes. Ngono. Ing perawatan ya, Mak. Wonten ing perawatan ugi nggih menika pikantuk Praka Yoga. Wo ngono. Prajurit, Nduk. Praka kuwi prajurit kepala. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya, Mak. Menika Mbak Devita Putri. Putra saking nggih menika pun nggih menika Bapak Darmaji. Wo ngono. Kan Mbak lawan Ibu Eli Dianawati ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Matur guing panuwun mugi-mugi Ibu Eli Dianawati dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad ya, Nduk. Iya, ing Desa Pengkol, Kecamatan Kauman Ponorogo ing kene Manggiraharja nir ing Sambikala. Iya, berkah barokah tambah rezeki ingkang kathah maslakah pidini wal akhirah Allahumma amin. Mulya, Nduk, dados keluarga ingkang dipun ridhoi dhateng Gusti Allah, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah, keluarga ingkang kebak nikmatul iman, nikmatul Islam lan nikmatul sehat ya, Nduk. Iya, mula pamuji awake dhewe keluarga agung tripun menika Ibu Eli Dianawati, Nduk. Adoh saking syukur sakit, adoh saking panggoda pangrencana, sumingkir sumrak sekabehing trimala nirmala nirbaya nirwikara nirsengsara nircoba nirbencana. Allahumma amin. Dados keluarga ingkang badatun thaibatun warubun ghafur ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Rahayu ya, Mak. Dene ing sesuk diterusake Murwakala pangruwatan. Wayangan neh. Wah, alhamdulillahirabbil alamin ya, Mak. Kabeh mang apa nyukuri nikmate Gusti Allah, ora lali adat kuna Jawa. Sangka oleh pengati-atine Bu Eli Dianawati sak keluarga ya, Nduk, sesuk Murwakala pangruwatan. Wah, ngono ya, Yung. Mula ya, Nduk, ayo iki terusake waranggonane akeh banget. Ya, dikenalake ya, Mak. Dikenalake. Ya. Kula nyuwun ingkang kula sebut naminipun mengke saged dadah nggih. Tapi menika waranggana kondang. Wah, jan viral banget. Ya. Iki uga bintang tamu kok, Nduk. Ya, luar biasa. Mbak Hani Kusuma saking Tulung Agung. Alhamdulillah luar biasa. Ya, cantik ya. Yuh, jan ya. Inggih. Ugi nomor kalih menika inggih jan luar biasa malih waranggana. Wah, nyunyur pokoke. Ya. Kondang Tulung Agung. Mbak Anggun Maisina. Wajian. Yuh, ya.
Ugi wonten malih inggih menika Waranggana Kondang Jawa Tengah Wonogiri Mbak Arimami. Alhamdulillah. Ugi wonten malih inggih menika Waranggana generasi penerus sinden dari Kota Ponorogo Mbak Venezuela. Wah, ketian. Wah, jan kok elok tenan nggih. Ugi inggih menika Waranggana saking Badegan Ponorogo Mutiara Mustika Buana. Alhamdulillah nggih. Wonten malih menika ugi Waranggana Kondang saking Kota Tiwul Wonogiri Mbak Inar Gadul. Ayo, saya gadul tenan nih. Pokoke jan cespleng pokoke. Wonten malih Waranggana menika saking Kota Reok Kanjeng Mami. Wah jan elok tenan. Kanjeng Mami. Nggih, matur geng panuwun, matur geng panuwun. Wis dikenalake. Ringkes, wektune merga ya dum-dum kok, Nduk, ing mau bintang tamune pokoke jan akeh banget ya. Pokoke udan bintang tamu ing bengi iki, ya. Wah, jan luar biasa Mbak Eli iki pokoke nek kadung dasare piantun budaya. Ora lokak ning saya kebak insyaallah.